tatak mlakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ngenteni badai tara nanging sinau nari ning tengah udan. Dik, muga-muga tresno iki mlakukan salawase. Amin. Kek gawe koyo Cunda ya, Mas. Iya, kok anake disenengi Cundi Mani. Kepaten tenan duwe omah sing ra berisik. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Bah, aku sudah besar. Ngobrol ra ono entene tengah wengi tente sambon sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan aku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling muat-muati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak mlakune nang jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tara nanging sinau nari ning tengah udan. Dik, kowe kok lucu ya? Kowe ya lucu loh, Mas. Lah iya. Ya. Anggenggem asto supaya nepakong bebrayan manekong salira yen rubedo angandang Mugi selawase ngancani lawase ngancani kuwang dan pingimu beda rata gandeng tresno
iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasanen hubungan iki berlanjut tatap mlakune ning jaba batasan anane
sayang dah selamat jalan janji lu ngomong sedelo cari sewulan ra ono pamitmu nalika asmono ning stasiun balapan Solo cari lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali
bersama indah kenangan, hampa hidup di dalam luka. I see deru bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai lagi. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Aishi teru bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Aishi teru. Duh sayang ngapuntane saestu, yen dereng saka nuruti apa karepmu. Tapi ojo sumelang ana dina liyane, bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso. Rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku.
Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama. Makanya aja kesuwen, dijimu uang ta. Ngono kuwi lek dadak mikir-mikir.